Saudaraku, seperti apa yang saya janjikan tadi, bahwasanya panjenengan kami ajak untuk bercanda tawa bersama kondangnya lawak Jawa Timur, ada Cak Taji dan kawan-kawan. Selamat malam dan selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Abah Hadi utawi Bapak Putut. Dinten sakmenika sampun kelaksanan syukuran. Inggih menika putranipun Adik Firdaus lan Mbak Tumbuh Andika masuk dalam bidang kedokteran teng Malang. Terus wae wong benjing-injing masih karipan bodal golek nonggon. Golek kos-kosan. Mugi-mugi mawon sedaya sak keluargane Abah Hadi langsing nontok sekalian kalis ing sambi kala adoh blaine cedeko rezekine. Allahumma Narada dewa kayangan ana lembok ngarungi bari ana randa turu gak kotangan ketok nglimbru guyon dulur malah meteni. Niku ngono tembung guyonan nek gak dijokno gak tepak wiwit biyen mulo aku ra wis kondo ayo menembah marang kang kuwasa kita urip aja sembrono supaya besok bisa sampurna. Wes wancine salat ayo dilakoni kanggo sangu besok ketekan pati mulo urip ayo padha ati-ati supaya besok oleh panggonan sing suci. Ya Allah, oh ya Rabbi, Gusti Allah, engkang maha suci. Kita urip dulur, namung sak dremi. Besok nek mati, iso ngadep marang Gusti. Ya Allah, oh ya Rahman, Gusti Allah, engkang maha luhur.
nomor papat. Ayo nglakoni poso sak jerone ulan ro ma rukun Islam sing nomor 5 dulur ra aja lali nek duwe akeh. Ayo lunga kaji nang tanah Medina. Sampun dulur kidungan kula bok benel lipat barokah. Jula Juli dangdut ono sing arane Jula Juli disco jogetane ra lenggat lenggut nek dirasakno la pancen enco wong encone nurut irama wong lagune omari rama aduh domba aduh domba aduh domba domba malah tuwek malah berbahaya bahaya nih aku wis ngerti seneng ane keluyuran bengi nek ditakon arak lari pagi bareng tak telok kumpul barek ceki oh ceki ceki wong ceki lagu saiki petuk are wedok gawe rok mini digawe ndodo malah medeni Sari, Mbak Sri Asih, Bapak Dalang Wahyu saking Delanggu. Menika cantrike Bapak Wardoyo leres mboten. Nggih. Mugi-mugi teng mriki saged laris. Nek laris nek njukuk Pak Taji maneh. Hadirin sekalian, kini tiba saatnya Anda yang nantikan di sini dari Bapak Hudi mendatangkan bintang tamu sinden terkenal tersohor tiada satu dua inilah Neng Sonya. Kaplok tangan saudara. Ya oprek wong tak serno Neng Sonya dadek sing metu kala jengking. Kalau jengking cak yang tuh bantuku. Nen aku ngentuk barek penuh, nen ngentuk kukeri, ya apa? Ayo tak singgah no. Oh alah alah alah. Oleh kunyar no royo-royo kukini. Dari Bapak Tuan Hajat, Abaudi, Bapak Kudut mendatangkan bintang tamu. Neng Sonya, dadak sing metu kok telek. Ya. Lapo? Halo.
masamu aku kisin dan sudah tercemar. Lancene tercemar. Lancene. Terkenal. Terkenal. Diganti ta? Yo ora yang terkenal. Ngomong terkenal itu tercemar. Dan ya lemu dudono kidungamu. Kenapa? Pas aku ya iso. Temen iso ta? Ayo. Cek. Saya akan menunjukkan niku. Apa? Bojolungo. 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 Ayo, nani sawangane. Mas aku sing jenggo kerdis yo. Kerdus. Hah? Kerdus. Ah cilik ya kerdis. Lah gede ya kerdus. Say. Ayo mas. Bisa menghargai Bapak Krawitan. Iya. Isuk sampai ya ini berkarya duduk manis. Bagus. Ya. Untuk mencari nafkah. Bagus. Ya. Untuk mencari kehidupan keluarga. Bagus. Untuk membina mutu kesenian. Bagus. Kesenian Jawa asli Jawa sampai kalah ke luar negeri. Bagus. Lo cari omonganmu ku api. Ini ki. Teko Taman Budaya Swara Pedhot ana kono diget-getno kumpul wak menteri karepe aku dilebono tas kresek go nyang Jakarta. Kok tas kresek padane opo ae. Hei, peno macak koyo ngene iki dadi opo? Lho. Yo dadi sinden, sinden. Yo. Pada umumnya sinden niku menguasai gending-gending. Gendengetan, gendeng kulon, gendeng tengah. Yo, tata gendengetan kulon ngidul. Wah, gendeng tengah bener iso aku. Apa hai? Lelelelele. Ini tengah bener, sing di? Sing iko, sing ini. Iya. Sing ini lho. Sonta uji. Oh, ular kambang. Atuh dantuk ini. Waduh, kok dilantem. Lho, melorot. Cih, kok niki wedok? Nanti kok ngene gak dadi wedok sih, Cih. Ya, dudono wadimu. Oh, ana copet liwat, ana copet liwat. Copet bathuk patos. Kok ngene-ngene koyo helm ngono ae. Wah, iki luka bak opo iki? Aduh, brejek. Aku lek gending ulur kambang iso. Iya. Ini ya apa sih? Sun tak puji caca untung ini cak genteng-genteng totok masih totok nak kena apa medeni sun tak puji iya dadyo satrio se jahe ha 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 ha
ayu po sing rukun jolali lo mas kowe gotong royong nyambut gawe ala yo mas yo mas yo mas rokok e situk mas ala yo mas yo mas yo mas ala yo mas iki nyandak jolali jo jolali jo pae jo Prambang Prambang sasen siji berjuang ayo nyawiji Prambang sindek proposal kok sindek proposal ya apa cepet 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 cetal Prambang sasen telu Prambang sasen telu berjuang kanggo anak putu tu senggane tu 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 tumo sopal tututok kade upal kade bang Prambang sasen limo berjuang kanggo negoro roro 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 jonggrang singane iso pinter kanthi Prambang Prambang sasen sak tomblok ayo iku ngono Prambang bosok sok sok segane sok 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 kok metek sok tok gak iso Prambang sasen sak capil iku ngono Prambang ngutil senggane senggane ayo ora wani ayo badan aku lak iso ayo kon iso ta iso rumah samu purun gak Prambang sasen sak capil iku ngono Prambang tuku masa kaya iso ya apa ya Prambang sasen sak capil iku ngono Prambang nyopet pet pet segane pet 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 gelung aku gandul gandul kacu kacu lho kene arek iki yo kene iki lagi benar sing tepakno cuy sing tepakno masa kok sinden alah butuh sinden temen tah kon. Aku iki ya apa? Wis cakep tanganku iki ora. Kembang ceruk. Kemantan anyar jalo ande. Celak celuk prenggak prenggok. Aja ngono bingungno. Asu. Ya wong piye nagae koyo asu ya. Kembang cerah. Yo sampe keliru mic. Kembang cerah kemanten anar jalo anda. Cocok. Prengga-prengga mlebu kamar jalo. Ayo jalo apa? Jalo apa? Heh? Jalo anda. Pek jalo anda. Halo bapak balung pakel terus ora tuwa kaya giat apa he apa iku mang goro-goro kaya kok getak gat ngono ya ayo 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 balung bapak halo bapak balung pakel ora tuwa kaya giat tut kocok beku kaya gah goro diruwakno pringisan oh iya jane kita orang sebagai Miss Media, walaupun bagaimana ada tutup yang terbaik kanggo contoh masyarakat. Ya, bagus. Tuh, soalnya apa? Bapak Haji Udi ini senajan no kaji tetap masih menguri-uri kesenian Jawi. Ya, contoh wayang kulit Pak Wahyu itu kan delanggu. Lah, iki anak-anaknya Pak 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 Wardoyo. Wardono, aja sembrono. Nal apa? Lho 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 iki nek jejeg kancane nemuncak mancet. Ngene tak kandhani. Piye? Aku jane petokmu yo seneng, ya. Yo seneng, ya to. Senenge iku aku butuh karo kamu. Ya. Butuh kanggo apa? Kanggo sinden to. Lho, engko ngeling-eling iso sinden, adik macakmu ku sinden profesional. Kon ku guys, duwe tayub. Enggak, aku iki dalang, duwe cakepan. Lho, oh dalang. Iya. Oh ya. Duh, karo nek dalang ngono. Lho,
aku titisane Pak Wardoyo. Titisane? Iya. Dadi mulane sing tak jaluk ya cocok karo postermu ampe kostummu sing koyo ngene kan jelas ndek. Siap. Alah. Aku sinden ngene ya. Nguyah, nguyuh ngono bae. Wes, aja kuwatir, cakap aku gedhe. Lho, bayaran aja kuwatir. Kula nuwun. Oh, Mbak. Ngapunten saderengipun. Ngapunten niku lho. Nggih. Jenengan niku tiyang napa? Duh, kecak. Lho lain iki wis ketok menungso lah iki lho kok gak menungso iki. Ya aku iki medine genengan. Oh pantesan jare. Berarti aku nyeluk nang sampean nyeluke piye? Oh goji jare. Goji. Jenengku ngono sari teng. Teng apa? Eh? Teng apa? Yo teng. Mbak. Mbak. Sing sopan. Mbak. Nek kowe iki wedok iku sing sopan nek takok padha wedoke. Oh ngaten ta, Mbak? Nggih. Yeah. Ya sih. Yeah. Nah aku wedok kok. Lah kowe wedok apa ora? Hah? Kowe wedok apa ora? Lho, ya setengah wedok, setengah lanang. Aku nek lanang, nek lanang, nek awan nang genengan. Terus? Nek bengi? Nek bengi? Nek bengi yo ngletek. Aku iki pengen takok sampean. Aku kapan nang omahe Pak Dalang. Dalang ki dayat gede manuke kuwi lho. Duh. Ki dayat gede manuke. Iya. Manuke ora gede cak iki puret. Lah iki wis tak panjeri lho. Lah wis tamu undangane wis teko lho, wayange rung teko. Ayuh. Sih. Ngene kok gak gara aku mumet. Apa aku ra izin? Sampeyan ngerti apa ora? Ngerti apa ora? Ditakoni tambah cekidek ketak idoni cangkemmu kon. Kau wetu se? Lah kowe ngerti apa ora omahe? Aku. Iya. Se, aku tak duduk to tapi njuk buruan. Buruane apa? Buruane apa? Eh, buruan apa? Kon iki sama niki roh apa ora? Heh. Iki aku tak DP, daya wis padha teko, ngenteni hiburane. Heh, wayange gorong dikirim opone gorong dikirim. Heh, sone ya gorong teko. Heh. Alah, aku kok bayari gak apa-apa. Sepenting aku jajar iki. Ngono ta? Beres. Loh, kok bayari ku lho. Sampe garet ta, Mbak? Sik. Sampe garet ta, Mbak? Loh. Sampe ni sopo? Hah? Sopo? Kok dalangnya? Kulo, Mbak. Saya tak dulu. Loh, itu bener wong iki. Iya, iki. Iki dayat gede manuke ya. Ayo sampe ni kuwes tak persekoti. No, Manu. Napas, no. Manu apa? Lah gede manuke. Mbun kuwatir, Mbak. Mbun kulo pikiraken. Ini kau kajengi berangkat. Terus? Kepapakan sindan iki wau. Kose. Jim. Niki napa? Sinden. Sinden tercemar niki. Niki sinden. Sinden. Sik to Pak. Sinden tercemar lho ceran-ceran ya. Sik to Pak Dalang. Nggih. Saman wingenane kan ngomongne nang aku iki kan ngene. Nggih. Aku iki ndaluke iki sindene iki sing ayu-ayu, sing terkenal koyo Sri Asih, sing esku lho. Enak suarane. Jogetane enak. Lah kok trimo wong klubuk kok gawe rene ngene iki lho kok. Sih, lah kuwi sinden, lha lek sinden dapurane ngene iki lho apa ya meyakinkan? Lho, ya meyakinkan sepenting suarane, Jo. Sri Asih, Ro Sri Asih. Sing tak jaluk iku Sri Asih. Dalange iki tak omongi sing tak jaluk Sri Asih. Sing tak jaluk Sri Asih. Iya. Iki gogoane iki. Sri Asih kok remuk, aku ngulangi. Terus. Sing njen aku sing ngulangi. Terus. Iso rabi, aku sing rapekno. Pun kuwatir, Mbak. Niki melebihi pengalamannya dari Mbak Sri Asih. Pun
beres, nyempen kuatir. Berarti tinggal mainnya sampai sama tinggali piang gua. Ngluwi sriase. Gendeng-gendeng iso edan. Gendeng. Gendeng-gendeng, gendeng. Lho lha nyak gendeng-gendeng iso edan. Entang kamu mentrame. Tapi aku lho kok gak yakin sih Pak Dalang. Mangke dibotakken yo napa. Lah sriase iki ayu lho. Lah gurune nang koyo ngene iki koyo nyambekan nyangan-nyangan ngene. Saman nyawang kurang telaten. Lah napa nyanyangan? Siapa merang? Pun ngeten mawon, kula tak ngandani karawitane kali kangen ngirim gamelane sama omongan di sementara. Nggih. Kula sementen duduk nggih. Nggih, saestu lho nggih. Niki daya wis padha teko. Nggih, nggih, nggih. Nggih pun kuwatir nggih. Nggih. Wong kok ora ngerti lek aku wis tak DP iki pirang-pirang juta kok tambah ngenteng nang ngono iki lho. Apa gak gara-gara wong kudu emosi ae. Lah nek seweger mbek iki. Siapa ini lah nopo mundur-mundur kan aku kudu emosi si dayo wes podong ngelumpuk si wayangnya gorong teko dalangnya gorong teko sindennya gorong teko oleh-oleh sinden nang koyok kue ngene ke wong ora pokro si rupane elek terus ambune apa gak betah lah bu kalau jare ini ambune nak nopo bu hah Ambu Dares. Ambu apa? Dari Mambu Dares. Mambu Dares? Iya. Masuk. Sike nih, tak benak no. Tak benak no, gelung amu. Tak benak no, tak geneng, geneng amu payu. Tak sikat. Kek tak benak no, gelung amu kira. Kok kurang ajar betul? Saya tak tahu nih, nek awakmu iku jarene gurune Sriase. Si. Dajal awakmu iso. Ajen apa sih, Mbak? Ajen apa sih, Mbak? Ya ampun kono gak keriblas ngono. Ngene iki aku di ngono ngene iki wis rasane mak siak, siak. Lho lha aku yo gak keriblas wong aku wis pirang-pirang tahun dadi rondo. Ya cal kowe ya? Ayo tak kokorno ah. Ya biasa aku. Lho temen ah? Iya. Kok tak kokorno ya? Iya. Lawegone. Kace, kace. Ayo, ayo berdiri sendiri. Sampe niku. Si. Dadal. Lek dadi gurune Sriase. Biasa iki wong iki lek ngremong terus marung ngono nyanyi-nyanyi terus sengkoke ngene kok ayo. Eling para. Lah nyanyi mangku purel. Mangku purel. Iya. Iya, dadalen sih. Mas. Mangku dom bundel. Piye? Mangku purel. Lho apa, Mang? Mas iso tagak. Rodok rene. Wong mung gorong kon tak oncat tancirno lho ya. Cepetan. Lah nek tawa pak lho. Hei, meneh Mbak, melok aku, Mbak. Nang ndi? Pagenengan. Lah apa? Nyuket telo. Lah lha apa kok dicuket telone? Eh, genengan kok dicuket telone diunggano ngerti karek gejek ngene lho. Cik. Sopo kene ase liyane pokoke ono. Lah iku nggonku wae. Ya tetep lho. Ayo nang dadal. Si. Sengkoke kudu persis lho ya. Lek kowe iki gurune Sriase kudu persis. Mangku purel ning karaokean temeh pupul
aja munggah nang Semeru. Aja kesusu-susu, kalo kendangnya gurung siap. Goblok, aku nyanyi dhewe ya. Cuk jarene iso. Nek gak iso ngomong cuk. He? Tak bayar larang-larang lah, nek trimo ngono ae tak gak apa. He? Nah. Tak apa? Nah. Tak gak apa? Nah. Tak gak apa? Loro cuk. Kupingku sampe panas e. Ngepasno kendange sik. Ayo Mas, ayo Mas. Mana sih? Panas kepanasan, hujan dah hujanan, keterap jendor. Apa? Duh, nge-nge, monggo, monggo. Monggo. Eh, jalannya apa jenisnya bang? Kidayat gede manu'e. Kidayat gede manu'e. Tengok metek dong kusuh ini. Yuti macam gunung Yuti, mungkin jalan gede manuwe. Le, kidayat gede manuwe, glantong glantong. Kidayat gede manuwe, glantong glantong. Gandul gandul. Gendinge gendinge. Cinta siapa? Cinta siapa? Terus enggak aneh. Mungkin panas kepanasan. Terus. Yang garai penonton ya. Kok sing nyindhen ngeli-ngeli ya tak ketok. Ha, lho, aja kuno. Ndi? Gondosan kok gak setrum bongko. Ayo wes, nang nyindhen sing enak. Dan ono. Lha apa? Bentar lagi sikat. Lha apa? Sikat apa nih, Ci? Eh, sikat apa nih? Sikat untu nih. Bebek sikat iku, neng. Si. Lah iki Pak dalange wis teko. Lah kok kotake ra enek wayange nang ndi? Loh. Waduh. Oh, dalang gendeng. Mau sek ditepakno. Nuh lho. Kotake nang ndi? Ngeten, Mbak. Nggih, ngapunten sak derengipun. Niki masalah kotake wayang. Kula kinten, nggih. Kula susul tebih jamin kinten sedek para isuk, nggih. Lah niki nek wayang kulit niki pun umum. Nggih. Nggih. Kula ganti mawon wayang wing. Wayang wing. Wayang wong. Wayang wong, wayang wong katek diumbah-umbah lah. Sing penting wayangan enak, Mbak. Oh. Panganan ta, penak. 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 Iya. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Ho ho ha ha. Pun Mbak, jenengan manut kali kula, sing mboten mboten kecewa. Tamu-tamu saged mirsani gayeng, Mbak. Niki. Ngoten ah? Nggih. Kuwi gak enak wo, sindenmu tak gawe wadal. Asu yo. Nunggu sing enak.
Nek dilakon apa sih Mbak kira-kira? Lu. Lu kentol kan jebuk sapa gaje. Lakone. Ono sing diwasno. Aku. Lakone niku ratapan anak tiri. Apa? Ora payah lakon ratapan anak tiri. Lah apa lo? Ayo lakon pure-pure karipan. Lakon apa ya? Ipin Upin. Eh? Ipin Upin. Oh. Angkleng Germo. Eh? Angkleng Germo. Iya, anak-anaknya abakmu. Iku lo sing biasa, Nduk. Angkleng Germo yu. Oh, ya wis. Yu. Ngeten mawon. Ya. Yeah. Sing sae. Niki kenging damel patuladan. Nggih. Yeah. Napa niku, Pak Dalang? Gadut Koco Kasmaran, kebimbang Putri Ayu ingkang paring asma Sri Kanti. Oh. Nggih. Niku mesti nggih. Mesti apik nggih. Gempar. Lah kok gempare piye? Gempare yo rame. Lah lek kurang rame piye? Ngobong omah. Omahmu piye? Yo omahku barang. Nggih pun Pak Dalang. Yo nggih, manut pun barang kula. Nggih, barang kersa. Sementara niki kula tak ngetes kali sindene. Jay! Kene kula apa sih? Coba tak delep lho. Mas, dan sinden sing enak. Nggih. Teka. Karo ngaren tekek. Ya pas. Tekek Jawa. Tekek Jawa. Nek tekek Madura ya apa? Aduh, anak tok-tok. Nek Madura aduh anak tok-tok. Tapi nek tekek Cina. Tok-tok, tekek. Tok-tok, tekek. Mana-mana? Tok-tok, tekek. Mana-mana? Tekek-tekek tok-tok. Bumi gonjang ganjing. Yo bolo Raden Gatotkaca. Mudhun saking kraton Pringgondani teng tanang hari. Kocoku gagah miber mudun teko kayangan kaya mlabu kaya seyek iku lho sing gagah ngono lho lho gak ngono Gatot Kaca katene jebol telo nang jenengan iki ayo ayo tokno dan kocane tok suluk. Oh,
Si kebacut masuk metune jagat gocok kok. Oh ing kece-kece Manila. Oh ing biyen kece saiki Manila. Ana ing sak bujunge wukir kasorot ing Suryameka gunung-gunung bia bia. Agak asu pagot tengok. Raden Haryo Gatut Goco mandap saking Kraton Pringgondani mandap wonten tanah ngari. Salah. Lapo? Tanah genengan. Genengan di lori. Ayo, Ted, nang metu. Eh, Bapak wis gak ditabuhi. Stres, kadang kocoknya stres. Hei, kadang kocok kok penean ya? Gak apa-apa. Gak apa? Kadang kocok penean aja. Sikik sing api. Cekku meneng sing ngomongku dalange goblok. Oh. Iso Gatut Kaca rewel. Wis meneng. Sirap. Ganti. Saiki metune Sri Kandi kon tak dadekno Sri Kandi. Lho. Wis sing jare Sri Kandi. Nah nek kon gak dadi Sri Kandi. Wah, gak bayaran kok. Gelem tak gak tak bacok mata. Kon niku dibimbangi barek Gatut Kaca ngono lho, Ji. Oh, aku dibimbangi. Iya. Dibimbangi karo Gatut Kaca. Iya. Aku Sri Kandi. Iya. Tak pacai. Sok. Lah wong Sri Kandi. Dangun iki lho san danyange sambil gelar ta ya. Nang disire apa mau nanggap dagelan kok kucul gini. Ngene iki ya bayarane larang. Wis repot musuh taci. Eh bidak goblok. Dalang kok bentung ngene. Lah. Kayak germane ploso. Ora Mas, ora. Kaya rondo keroken ari. Lho, ya siji maneh. Aku kuatir Kang Jono kebimbang. Halah, Yuni. Yuni sapa? Arek nyelona Yuni. Yuni Tarmini. Ndak usah dicrikan di Yuni. Utot. Aku tadi Sri Kandi, aku ingin dibimbangi, yang mana?
ae. Jur, lho. Ji, sing nontok acur, acur. Nontok acur dane sing go ndukur remek. Acur, acur. Jane ndok kok ge lungguh ka acur. Tumun wedok kaya panas pati cocote. Bagaimana? Yu? Saya sudah cantik toh? Cantik. Aju, aju. Aju. Sampe nganggo tang Pak Dalang. Nganggo tang. Tang rumah sama aku jam motor. Sik, iki carane iki lu disabut. Nah. Ha. Lho, iki delon. Lah, iki sindene. Ayo dikenalno. Meneng aja rame-rame. Kenalno sik. Mbak. Mbak, kenal lo sih. Mbak, mereka mbak dulu mau mbak. Salah, saya ini. Lu. Wadi. Kenapa sih? Segede apa nih? Segede apa nih? Awake. Pakaian gizi. Oh iya, bagus. Ini yang ngono gede. Apa? Apa? Ngomong apa? Kan gak pengen gak tak bayari. Ngomong apa? Kayak kecudun. Ngomong apa kan? Dapuk dadi apa? Sri Kadi. Sri Bobo. Uang. Lah. Inilah tinju me. Ayo. Wes. Pak aku benjot, gonmu rapa apa, gonku gombal. Eh Ji, saiki suarane Sri Kandi. Ya metune Pak Dalang. Oh metune. Metune Pak Dalang. Selendang. Lek dikare selendang lah. Selendang. Aku dadi Sri Kandi lah. Selendang lah. Ono selendange ta? Ono. Selendang silena anak-anak aku Sri Asih. Aja kowe. Eh, wis duduk sinden. Dadi Sri Kandi saiki duduk sinden maneh. Oh. Yo ngono. Pun Pak Dalang, cek metu teko kono Pak Dalang. Metu kok kene. Metu kok kene. Kok selendange. Nah. Ditalekno petenge. Kelompok-kelompok no dewe kari. Tinggal. Iya gendeng apa kiki? Ana wes apa kok tabuhane cocok. Ayo cepetan. Ditokno. Dema tak potong bayaranmu lho. Ayo wes. Kalau gendeng pancak yo. Yo iki sing kandine anyar. Kanti kok gak jalan. Iki nomor 17. Bagur digilek. Di openi. Ayo nak utuk kain, nak gentik dulu, nak adik dulu. Hey!
Dene mandeke kebelet kan kram aja kaya wong kram ngono ji. Sing temenno. Iki opo? Lho. Mosok ke sore ning dilere iku ae sih. Heeh. Ayo. Logo sing tepak ngene. Logo, logo. Gak ngunu wong Sri Kandi kok suarane wadak. Gatut Kaca ndangu barek Sri Kandi. Ndangu piye iki gandrung? Masih durung gandrung yo ngomong dhisik mesti langsung gandrung ngono kok. Ayo. Heeh. Lho mik-mik lho. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Dirasa seneng kasemaran, kebimbang. Ayo Gatut Kaca. Wah. Wow. Kuwi lek kon iku lho jangkrik, jangkrik. Sri Kandi ku cili. Sri Kandi ku cili. Cili. Apa Kang Mas? Apa? Turung. Turung diomong Sri Kandi. Apa Kakang? Nah. Apa keplekan? Kit mang oleh ku teko kene kok awakmu ora enek apa ya nang jenggring. Aku ora ono pancen aku jendel. Jendel iku apa sih? Delik. Delik. Aku sih sapa? Sapa ndi genengan? Sri Kandi. Apa Kakang Gatut Kece? Gatut Kece matamu kuwi. Gatut Kaca, Gatut Kece. Seliramu gelemu ya, Nduk. Kok apa ke? Arep tak rabeni. Tak pundut garwa. Tak pundut garwa. Sambut suwitan ning krama karo Kakang Gatut. Aku gelem kok sambut sisa ning krama, tapi aku duwane penjaluk. Penjaluk apa Sri Kantil? Angkatan selepe kaji nek tak angkat polsek gembrutuk goblok jey jaluk bebono apa iki celek kulo aku gelem sapa dicari kromo karo kowe ning kowe iso ngalahno Sri Kandi kaya aku. Sri Kandi gelem tak rudo pekso gak gelem ya tak rudo pekso. Oh tetep aku tidak mau dong kenek gegemane Gatut Kaca modiar. Oh, kon kena uyungmu kadhasen kok. Kok mblaran nang runu siji. Perang iku sanet yo, gak ana ngono-ngono iku gak ana. Seneke baku nguyuh bandak. Dene Sri Kandi liyane nguyuhan. Ayo ngajak tarung pirang dino aku betah. Nek anjene awakmu ora gelem tompong gegemane Gatut Kaca iki. Budi tak sembahkan. Kon kudu ngalah. Aduh. Aduh.
stop. Lah terus iki dalange kok pateni Gatot Kaca kok pateni iki lho. Terus endinge iki piye? Ya aja mbek ngiler ngono to ya pusing aku. Dilani. Aku ngarah-ngarah gelem karo potonganmu. Cey, sing pir-pir ku apane? Sing pir-pir apane? Cataji, pancene dadi dalang ku yo angel. Seni ku yo angel, ngono lho. Adewe iki ayo ya. Pancen dadi seni ku tidak mudah. Lah makane iku. Ya to, angel. Harus berpendidikan. Heeh. Lah ngliwati sanggar. Lah. Oh, dadi seni kudu liwat sanggar. Lah, apa yo ngono dadi dalang kudu sekolah. Ya iya. Contone kaya tantri Pak Wardono. Pak Wahyu. Pak Wahyu iki tantri Pak Wardono. Lah Pak Wardono kuwi wis dalang kelas teko Mojosari. Lah kon nurno iku aja nggawa sak arepmu dhewe. Segala galane iku mau proses ya. Nek langsung dadane ya kaya ngene iki mang. Iya. Mlane arepmu beji Bapak Haji Udi karo amu tua Bapak Putut wis keturutan kelaksanaan oleh syukuran muga-muga kaliso sambekala sak keluarga. Mbak Tumbuh Andika iso naik derajat dadi kepala dokter. Iya. Sing adik Firdaus besok ini gede dadi tepo tulodo keluarga nusa kelawan bangsa. Bagus, makanya dadi dokter iku seneng aku. Nah. Robokong. Ya. Mulane tak caji Pak Kundet, Mbak Inge, ayo nontok dalang Pak Wahyu sing teko ndelanggu.